Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dit, berjumpa dengan Lekna nih. Aku harap kayak jamenan. Ulang tahunnya sopo iki? Ulang tahun jamenan kalau melak ora? Jamenan anu. Ulang tahun tahun ini. Jamenan kalau nggo wong dandani ratan. Waduh sambelku kucik-kucik. Duwene rujak tak kayak rujak. Duwene rujak tak kayak rujak, guys. Ya. Aku lagi teko. Lagi teko nganu. Lagi teko dodol. Aduh. Jam 3 iki, guys. Tak popo. Lek. Lek. Yo melak mangan rujak yuk. Seenake duwene rujak ya tak kayak rujak. Duh gedang-gedangnya rung mateng. Pembangunan jalan galeh, guys. Pembangunan jalan galeh. Hei. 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 Pembangunan jalan galah, Get. Jalan galah, Get. Dilarani klo mangan rujak, guys. Keluar rujak siur. Lakai, kalau rono lo. Eh, larani lo mangan rujak. Karo ditoteng. Halo guys, kelam mangan rujak guys lareng sedang. Iki kok bubus ya? Kak, ben ditutul-tutul ngene ae. Oke, rujak guys. Rujake guys, dilereni guys, jam 3 laran. Rujak pelem. Rujak pelem. Semongko ya enak. Semongko ya enak. Dah laran ah. Pembangunan jalan galeh, guys. Jalan yang galeh. Enggaklah, guys. Enggaklah, guys. Iki kota enggaklah, guys. Kelahiran Lek Damis. Ayo marujak ya. Ayo, Rono. Ayo, Pak. Ini anu batu bersama iki. Gunung anu gunung Bruk ae. Gunung Bruk ae. Bruk anu. Bruk. Tuh. Kerja bakti, guys. Walah, ngene lho. Rujake teko iki. Ayo seger seger segeran. Seger-segeran. Ya. Dijemput-jemput aja ya. Ayo Mas Bibel. Rujake. Walah Mbak Jari Raden, rujake teko, Mbah. Ndang. Nggo dawakno jenggot. Dawakno jenggot. Oke, oke. Ya, Mbah, iki rujak pedes, Mbah. Ah, gelo. Pedes-pedes asin. Lho, wis ah. Lho, aku pilih. Ger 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 bager gratis. Es krim, es rujak. Es rujak, guys. Tusuk. Wih, roti.
warga Galeh guys, ini semua membangun jalan Galeh. Wono. Tispol, pakai lombok dua lagi ya. Nanti ngerusak. Minta. Halo guys. Mukung rujak bersama-sama. Man. Ini orang tak iri sih. Akeh pelemnya. Campur wedi. Tangannya diketak sek. Malah seger. Ayo ya yo. Gun prongetan opo? Jek lho Adi. Lho. Cok. Ya kadang perlu awas. Dua. Tuk jalan. Truk Galeh. Truk Galeh. Ini kerja bakti apa mergawe. Iki mergawe guys, gak kerja bakti. Mulane mbah ku gak melok. Diborong warga Galeh. Wis dalane dadi apik iki kon liwate jurusan jembatan besar Wulung menuju Koramil menuju Jalan Menden jurusan Koramil bangun so ya simbangan sapa iki simbangan sapa Pak Lurah Pak Ganjar Pak bangun dhewe jalan perhutani. Ngandore aku. Hari jadi pirang dino? Sak bare. Ayo wes ngaret turun terus. Wis mau bengi mangan rujak tok. Pengen tuku bakso tuku dhewe. Pengen tuku bakso tuku dhewe, guys, aku tuku bakso cah. Tuku bakso cah. Aku lagi ban no. Ngene. No. Oke. Lah, lu kudu foto. Ayo guys. Bapak Matari, enggak mulih langsung. Enggak nyuting, Pak No. Sik ya, nunggu antri baksonya. Bar mangan rujak terus mangan bakso iya, Mas. Makane kok bakso iya? Iya. Wah, makane terus bakso, guys. Iya, mantap, Pak.
ayo nang dintekno bar dintekno rujake terus makan bakso katanya. Katanya. Bakso. Iya. Baksone wis ngenteni kalau. Kok iki ayam iki bose lek nyampe pas tomo gua ngopo lek lek nami iki. Bose yo Mas Hantoro eh. Lah. Aku kok sebut bos rujak aku. Aku bos rujak tok. Anu jaluk yo. Langsung sini. Kenapa? Kowe iki wedimu lho disap-sapno sik. Ora urus iki Mas, ora wedi yo mangan. Iya nganggo godhong enak. Wulan. Godhonge kewalek guys, gak telen lah ngono. Kayak godhong gedang. Gak usah. Campuran mangkok barang kayak ngapret. Ngapret gue mangkok. Campuran wedi. Bakso mangkok. Bakso. Cuma rujak sih. Mau alergi emang rujak. Gua ya. Selamat makan. Aku pengen mangan bakso nutuk no. Aku dile tapi guys. Baksonya. Baper wisran. Gini Bro. Awak kan tak. Lur, aman ini langsung dipesen mangan bakso. Guys. Baksone Mas Beran, guys. Larisi Mas apa Mas? Mas Gendut. Mas? Mas Gendut. Oma Beran, guys. Siap-siap persiapan mangan dulu tukang-tukang. Iki Mas. Kak Terne Mas. Kak Iwangi ra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki lho lontonge. Kak Iwangi ra. Budhe aku langsor ora. Siapa iki? Siapa iki? Nah, aku sama gak sone iki. Iki sapa kowe? Hei. Mbah. Apa nah? Tuh. Hei. Iki Mas Febri. Ya iki lontonge. Waktunya makan bakso, guys. Enak. Waktunya makan bakso. Wangi iki. Wangine ternyata. Ya, Bro. Loh. Terima kasih. Baru cak terus bakso. Ayo Mas Slamet, bar mangan bakso terus ngarit. Emak kelas. Ketok ora. Ketok. Peurung. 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 Ketok ae cah, ketok klambi kuning. Pengantaran tidak memakai lengser. Mangkoke antri. Ane Arjuna. Mas iki makan ya, guys. Antri, guys. Antri piringnya. No!
lagi. Wes. Penggulungan penggulungan matre riare aja datang. Kaget aja. Mas. Jalan galeh menuju Wulung akan halus halus di Papeng. Lek bakso ne pangan sik lek. Makane bakso makane. Randange entek karo sitok kuwi iki. Sitok padha jajan. Tek nang randange. Ora, ora mbah kuwang. Sitok kene. Wes aku wes tuku. Karo sitok iki randange. Gak usah kok lontong lah. Gak usah lontong jare mbah sitok karo sitok. Lho niku karo lontonge. Aku gak dian lontong. Dian apa? Dian ku duwe. Dian ku duwe. Lontongnya dian, Dek. Ini nyoteng ini ya, yo. Mangane tangane ra ijuk ngrak ngono. Walah, kocang wis. Vitamin yo, Lek ya. Vitamin C. Tambah vitamin C. Gue projek nih banget penyakit tengah yo. Iyo eh, aku tahu emang lawang yang ngono. Sidi-sidi kau ngubah, sidi-sidi kau ngubah. Dia lor di. Kira saya jadi kau macam mana? Ayo lagi jadi nganu. Tambah dia sedok nganu. Malah kena kanker. Enaknya makan kok los ngene kayak pitik ini. Apa aja di tangan. Sehat malah. Nggih, pun nggih. Sekian dulu acarane lek nani ngeploke ngekei jaminan rujak. Tok. Sekian dulu nggih, matur suwun sangat sampun ningali channel Guang Rujak. Mugi-mugi pemirsane sedaya sehat jaya nggih. Guang loro untu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat selalu. Enggak apa-apa nih. Betul, ternyata baksonya yang gratisin bakul baksonya, Des. Yes. Ternyata deh. Bakul baksonya kan sering liwat sini. Dadine di bosi, Mas. Dadakan, Mas. Ora aku. Aku orang gajian. Iki nanti mangan rujak gelem ora? Ya gelem ya. Iki ayo. Nanti tak nanda, tak nang. Tak nang rujak ini nih. Rujak korona nih. Negara nih. Rujak jangan ini. Ayo korona. Rujak kena wedi. Tapi sambelnya kok entak ini nya, tepang rono. Enggak usah, enggak usah sambel. Dan coba tangi. Buah-buahan pangan. Tidak bisa lewat, guys. Tidak bisa lewat, jalannya buntu kalau. Mundur. Kuca elek nani habis, guys. Laris manis rujak e wis. Semangat iki dalan menuju ngono ya. Omah elek damis kono. Dibangun, guys. Dah. Tetep lagi papine. Papinya datang. Bangunan yang bangun Pak Lurah. Rujak entek. Tak. Sing bangun ini Pak Lurah, guys. Iya. Laris manis rujak e Mbak Nani. Entek. Wah.
menuju rumah Lik Damis kono. Pol. Udah teko. Tenaga kerjanya anak kecil-kecil kok. Anak kecil-kecil kok. Kecil tapi cabai rawit kok. Iya kok. Iya kok. Nyampe. Selak nih hari ini. Lipet-lipet.